sumalang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Selamat malam. Nyanyi bareng-bareng ayo. Yang ada di belakang ayo merapat ke sini. Kita nyanyi bareng-bareng ayo. Musik interaktif. Ayo suarane. Pasca Audio. Dino rasane ra karuan, ngombe banyu lagi ning rasane paitenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Yo cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macucut emanen paras bagusmu tak beda karo